Wa fi riwayatin lan ing dalem siji riwayat jalisil ulama awor lungguh sira ing wong alim-alim. Wa sahibil hukama lan kancanana sira al hukama ing wong kang ngerti zate Allah. Wa khaliti lan nyampur sira al kubaro ing wong kang gedhe pangkate ai fa innal ulama tegese ulama salah satu aqsamin iku ana telu pira-pira dumduman. Sing nomor siji al ulama ubi ahkamin. Suci wong kang ngerti bi ahkamin kelawan pira-pira hukume Allah taala. Ya iki jenenge ulama. Ulama sing nomor pisan iki mangkan ulama sing ahli fikih. Wahum utawi ulama bi ahkamillah ashabul fatwa iku wong kang duweni fatwa. Artinya ngerti halal haram iki tentang ilmu-ilmu fikih. Niku ulama.